Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten wonten ngriki kita ajeng nglampahaken wawancara terkait pemilos. Wonten ngriki kula Aulia Dewi Safitri lan rencang kula Diah Raras, Rezaki Cahya, dados pawarta, Mas Arya, Wakil Ketua OSIS periode 2022-2023 dados narasumber kita. Punapa tujuan dipunwontenake pemilos? Nggih, tujuane pemilos niku nggih kangge golek ketua karo wakil, nggih golek ketua kalih wakil kangge mimpin OSIS untuk tahun kedepannya ngoten. Nggih warsa sakwise tahun iki ngoten. Pertanyaan kedua, sinten ingkang ngawontenaken pemilos? Ingkang ngawontenaken pemilos niku MPK, organisasi MPK. MPK niku Majelis Perwakilan Kelas. Nggih, perwakilan kelas ngoten. Nggih. Pertanyaan ketiga, wonten pundi pemilos warsa puniki dipunwontenaken? Kangge warsa niki ten gedung LSP, ngajengi sekolah niku diadake pemilos ngoten. Dados ngangge website pun boten coblosan ngoten. Oke, kalau punapa pemilos dipun lampahaken? Sebenarnya niku pemilos dilampahaken sing penting sakderenge 28 Oktober. Biasanya niku 2 minggu sakderenge 28 Oktober. Kenang apa siswa-siswi wajib dherekaken pemilos nika? Nggih, para siswa-siswi niku wajib ikut pemilos. Soalnya niki mewujudaken bahwa siswa niku berhak untuk masuk ke ranah demokrasi ngoten. Dan terakhir, kados pundi tanggapan Mas Arya terkait Ketua OSIS 2023-2024 sapunika? Cuman ngei pesan ngoten nggih. Kangge ketua OSIS terpilih kalian wakil ketua OSIS sing pun dilantik kangge warsa niki semangat. Semangat mugi sedaya program jenengan kalian sedaya pengurus OSIS niku saged terlaksana, saged dilampahaken kangge setahun niki, satu tahun periode, semoga bisa terlaksana. Oke, matur nuwun Mas.